Pripun iki Mas Namung Tris? setunggal to, Pak? Setunggal malih. Setunggal malih. Nggih. Napa? Dewa Tresna? Nggih. Dewa Tresno ya Mas Irun. Panggah dilayani. Bisa ngemulih. Bar iki Pak Riana ya. Ye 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 ye. Oh. Ye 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 ye. Oh. Ye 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 ye. Oh. Sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Anduweni cara sewu bakal tak lakoni. Yen mangkono yo bareng gedongo. Aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Cinta
terima kasih Mas Yono. Tentunya untuk malam hari ini dua lagu bersama Campur Sari Seneng Guyon. Dan juga nanti persiapan di Mas Anu Mengke.